Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan Ats-Tsauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum wedok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih, karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula api wong nakal anjen mati dari Sufyan Ats-Tsauri. Api wong nakal pancen apa? Mati, wong gak wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu mutor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan masuk kita kok iki oplosan ta ora iki. Lah nek misalnya beda partai iki sak partai ta ora ya ruwet. Apa menan aku fanatik NU iki NU ta ora, ngono sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah Rasul, wah iki ra jigoten rasa tulung mergo ora repot to. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Aduh sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya lho. Nak kelar bayar tak tulung nak ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Seksi tak berpendapat ditulung. Lah era saniki era sekuler saniki orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi nopo? Manusia. Kados ngoten niku dulu tuh jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki. Nek kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obatno wae. Penang mati nang wis. Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik cara dokter kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho ya susah ta. Mesti kon ngembarno ben kita ora terlibat nulung wong do. Saniki era niku montek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi saniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang pokoke njuk tulung ditulung. Lah niku pun alam nggih kula piyambak mboten ngertos. Bagi polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu terus kula suwun madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah sakniki luwih elek menan acara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Wah, jadi saat kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh sini TV nih lho. Kowe ini semua alim tenan maca muin setengah apal, Bukhari setengah apal, musa tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan niku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Nah, masuk artis sing elek ya wae. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngoncong wuru intune ta opo iku ya tokoh napa? Nasional. Jeleng-eleng ya terus kula niku duwe gurune guru niku nak duka termasuk dosa gedhe niku gawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmunya nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kalau sering ditangkleti ngoten. Tapi nak kula nggih boten tersinggung, nak kula pribadi. Wong gawe hukume manusa wae ana apa tersinggung. Tapi nak kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngomongnya uang, kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmu nih. Ya, sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan nganggo ukuran lokal. Sesuai rangkok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah kalah meneh. Lah kerjaba Indonesia internasional. Masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tugale seminar akal-akalan tok. Nang nek ana Malaysia jadi seminar internasional.
Lah, nah misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora apa-apa. Mulane wonten ulama internasional jadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, go kerupuk cilik bareng digoreng meletok waget. Ulama internasional, masya Allah, ada haram, ada sihir. Jadi ini so goblok, kerupuk jadi darani sihir. Karena ada mangkel. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran diukur lokal lebih internal lokal. Ayo repot apa itu? Salah satu jero-jero nopo yang ngotot. Ini wau kalau nerangno ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi nopo samiron tahjur. Mohon kula terusaken nggih. Wa huwa Allah taala iku alladzi dzat ansa kang gawe sapa Allah khalaqatu sing gawe sapa Allah taala lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon. Bi maknal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe iso krungu. Wal absara lan zat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan zat sing gawe kowe ndek ati. Ail quluba tegese kowe iku duwe ati. Wis menungso duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ya biasa. Wong kula nate roh macan niku kehidupan harimau niku teng kene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam itu dirayu mbek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati wae kumpul meneh padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Lah anak wong agak nganti ngono. Di dendam barang sing tenan anak-anake yo didendami kan macem. Mulane wong pegatan jare kan bela anak macem tadi apik lah. Tapi aja pegatan lah iso biasa ae. Sing mesti takdir yo wis keben ngono sing. Ail qulub tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. Qalilan sithik banget. Qalilan sithik banget. Utema tak kitu nau kiti lil kilati maring sithik. Maksudnya qalilan wong Arab nak muni sithik banget qalilan nak muni akeh banget ya kasiram ma. Misalnya api banget nih imma taskuruna syukur sira kabeh wa wa ta'ala alladzi dzaro akan gawe sapa ladi kum sira kabeh khalaqa sing gawe sapa wa kum sira kabeh fil ardi dalam bumi Allah iku gawe kowe urip ning bumi wa ilahi lan maring Allah sarasan tuh saruna den giring sira kabeh tu pasuna tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh wa wa ta'ala alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti. Jadi wa huwa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Asline maringi urip ngaten lho nggih. Misale sampean manusa saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi manusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nah manusa ya iso mikir. Padahal pertanyaan ini diwali, lah manusia kok iso mikir aslinya kayak nopo lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusia. Lah lucune ketika manusia wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusia saiki kon ndirak kok lemah lah. Mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan, misalnya kan nyifati ruhin keriting iso mikir iso mlaku rugi. Mergo kena nyifati, kan apa iso mlaku di sikil? Kenapa mergo isih urip? Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kan nyifati Allah. Allah sing maringi ruhin urip. Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusia kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan. Manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal janggal ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyah dukhanun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha qalata ataina
toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu maksudnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qolata ataina toin. Ya Allah, saya siap samina wa atona, saya siap menerima perintah Engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lu janggale ning ndi, nak bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi, manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dari darah, dari daging iso mikir. Mana kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Unta iso ngomong ning Nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan iku bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusia terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusia. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qolata ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Kira piye? Semburu ditakokno tekem oleh paham piye ora paham-paham. Ngono. Wis ngerti dong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak review urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama tak kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan nak review sebab urip apa. Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwal ladzi yuhyi. Malane napa walillahil asmaul husna fad'u biya. Wong kon donga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingane menunggu soalnya iku mari ramandi paham. Wis mesti ramandi ini tak jamin. Maksudnya kon donga asmaul husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nek ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas derajat panas yang berlipat-lipat. Mencari geni neraka itu panas itu 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora ora. Nek geni solder atau geni panas ya rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal jagal kehidupan sama kan, mungkin iwak itu nak seminar di janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak jagal kehidupan ora kudu ngono, suraya ora kudu ngono. Iwak yo janggal manusia ning darat kok urip. Wong yo janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak jagale manusia mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula nyontone bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku ayo nyamuk tenan. Nyamuk itu di kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine, terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya cek de kutu, de kuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuh iku kumane? Ya ora iso mikir kan, tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule ku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nak nyifati Allah kan selesai. Wa huwa ladzi yuhyi, pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh? Ya jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nak wis wusul maca ayat wa huwa ladzi yuhyi spesial mergo namung nyifati Allah.
Nah tapi nak kowe ra usul maca ayat iki biasa maknane biasa-biasa dia semua malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Jadi mergi kita tidak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujuk-ujuk muni sebab urip mergo mangan, ora mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan sebab urip mangan, ora urip nara mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi apa ngomong kok sok suci ya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Lan jare bojo kula Gus jenengan urip wis apik tapi ini kita wong paling bingung jenengan omongane wong. Ya mulane aku rapi kan aku ora pegatan wis apik. Karena niku kula nu kitab bojo wis seneng kitab. Kula rong tahun kok ono gelang bojoku regane jutaan anu kok ono kitab dilak-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 20 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad kula Wahab nggih gadah kathah. Ihya nu gadah 4 seri 4. Kula biasanya punya adat kitab tuh beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku doblane perkarane regane wis kaya setan. Tapi ternyata saya beli pesen di Libanon ya dapat. Jadi sapa ora di doblane mergo tuku ning Indonesia mboten enten adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngotrok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya kan terus mboten imbang tuh maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata swingi kalau terangkan. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Cobaan tapi sholat sarongan tok. Sampai dicangcut ning gulu itu ya sunnah Rasul. Ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Ya kata swingi sing kula terangno Jabir niku nate sholat ning era tabiin. Niku gawa serban, gawa jubah. Bareng ngono dicewendal ning masjid dene salat sarongan. Tabiin juanggal njar aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua mbak itu. Iya tadi sing kula terangno wingi Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ora nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kabundut itu ahabun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo kelambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul lu kelaparan nganti ganjil weteng ke wanita ora. Lho mboten firman wanita ora. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik ya. Sedekah kan gagah dilem mesti di dhuwit. Asal kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Nah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan sunah Rasul iku bojone akeh ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah ku bar Khadijah kabundut bojek sugeng. Jawab mawon. Kabundut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Lah wayo wae biasa ora usah muni sunah Rasul. Kok nek kowe muni persis, pertanyaane persis not sik bojomu iki kon mati sik. Terus biasa nak wayo. Kenapa wayo?
Pengen. Ono wis bar sujud ta. Lah kenapa kepengen? Ya mergo duwe duit. Mergo nek ora duwe duit ilang kepengen mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kathah poligami pasca Khadijah napa? Kabundut. Ya macam-macam. Ya biasa mawon anak ben ngamal SPY wae zina ku elek apik rabi ngoten dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho gitu Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? Fa inna wa aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Piye nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuh rabi ku ben gak napa? Gak sih. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Wah yo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah yo nak tujuane ngekeno umat cah papat mbok rabi panjang kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing napa? Ayo. Wis ora usah berlebihan iki biasa mawon niru Nabi kena apa kok nikah ya ahadul fasar wa asanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane sing hormat mbek bojomu sing ndadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah sing ra zina termasuk sebab melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri piye wae sebab ora zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara iki kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yuzilluhum wa fi dzilli yaumala dzilla ila dzillu ora ana sing lebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artine syaraté ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik tapi urung wali, tapi nek duwe kesempatan ora sida niku wali ini. Padahal duwe kesempatan wong sugih tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Wong anggere ra sida maksiat wali, anggere ra sida terus wae usahane ra sida. Niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling nggih, dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti, aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek sebab balekno hukum makhluk udah dirancu. Ya wae manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak kowe nyifati Allah wa walladhi yuhyis kersane Allah pe nguripno lemah ya keben. Nak pe nguripno wit iso ngendikan ya keben, nguripno sapi ya ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal, misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Barang nyembelih sapi itu buntute diketok, disabetno sing mati iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repot lha apa nyembelih sapi dek wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngetok butut barang. Cara Nabi Isa luwih modern ora usah ngono-ngono, nang mati ditakoki. Coba sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern menan ora usah ayate Allah kekuasaan wong ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara ora wis akeh pertunjukan. Lha apa takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern dadi gak ribet. Kula beleni ya Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntute diketok diseblakno wong sing mati terbunuh ndak diketahui pembunuhe. Terus tangi, terus ngomong sing matene aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki. Jadi nggo nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh kowe wedan ta waras. Lah akhire umate ora keramat ngene iki perkarane wis cukup iku. Lho tenan kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat iku delok ayat Allah kula milih ora. Isin kula mbek pangeran. Wong ayat sak menaki ya kok ijek golek tambahan. Wis wabi ayyi ala rabbikuma napa tukadziban. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nanti ditantang wali, kula niku roh lho Gus perasaane jan cek roh cek ora tepae kira pangeran namanya. Cek roh cek ora iku urusanmu. Barang kula tantang ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandiri wah mboten wonten kula tetep luwih didengar ulama lha ya jete kira wani.